Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon. Nur ginjang ing sang maweh gandrung sabarang kadulu. Sabarang kadulu kirmoyak mahaying. Ora ngono bapak iki. Lah kok nimbali aku ki jane nek apa to, Pak? Wah, Antasena. Mangerti yo. Kowe kuwi bocah ora cilik meneh. Kowe iki cah gerang. Lho terus karepe bapak kepiye? Yen aku wis gedhe, ya to. Pancen aku wis gedhe, lunga kuwi ya dolan dhewe, ora ngejak kanca kuwi biasa, Pak. Yen tak karepke ora ngono. Apa kowe iki ora mikir marang uripmu? Antasena. Mikir urip piye, Pak? Kowe kuwi kudune wis gedhe, kudune tanggung jawab. Kowe kuwi wis gedhe. Mula tak jaluk kowe dina samengko bakal tak rabekake. Piye, Pak? Aku arep rabekke? Iya. Lho. Ora ngono kok. Wong aku ki urung gelem rabi kok dirabekke iki. Terus perkarane iki apa, Pak? Aku isa pengen dhewe, Pak. Aku ki pengen lunga dhewe, ya to. Dadi durung ana sing gantoli kelawan awakku. Aku mbah aku, Pak. Aku mau nek kon arep mbok kawin ki sik mah. Aku pengen dhewe wae. Jomblo kepenak kok. Rono-rono kok. Ora nek sing aru biru kok. Kowe gelem apa ora? Kowe bakal tak jodokke kelawan anake pamanmu Madukara. Anake paman Madukara sapa? Anake paman Madukara pirang-pirang kok. Karo sing jenenge Manawati. Manawati? Iya. Ora ngono kok bocahe sesuai karo kehendak hatiku ora. Kok jojo bocah iki ireng gah. Aku senengane sing putih-putih musuh ngono kae kok. Wis to. Kowe manut kelawan bapakmu. Duwi tenan. Anake pamanmu Madukara. Apa kuwi? Pokoke bocahe gedhe ngono piye? Ora. Bocahe putih. Kuning. Wulune petel. Wulu endi, Pak? Wulune nggon tangan kuwi. Dan bapak dhewe umpama isih nom tak pek dhewe. Lho, piye to? Lah nek bapak rabi meneh ya ora apa-apa. Ora. Bakune aku arep ngrabekke kowe dina iki. Mula dina iki ayo kowe tak arak ning Madukara. Lho apa ora? Tak rabekke karo anake pamanmu Janaka. Ning bocah ayu tenan apa ora, Pak? Wis to. Nek mung karo sinden jiro lupatmu kuwi. Kacek nyelawe bilih Manawati. Wah. Tenane lho, Pak. Iya. Ya yen ngono sekaliane ya, Pak ya. Nek sekira-kira tekan kono nek bocahe ora sesuai karo atiku sing dadi karepanku aku wegah lho, Pak. Wis to manut karo bapak. Yo, yen ngono aku manut. Wis, ayo Pak. Dina iki budalan. Ayo. Ler sapopo tumilingan kurang
sangsaya dalu ora rasa biar kang lintang kumedrat titi sonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita kariwaning putyanira sang Dwijawara mrengehangen lir swaraning matu pranto manungsa sang rining kembang iler-iler kandure Paijo raya raya kasanggote manten sidem permanem dalutan wonten janma kang lumaku ing kang warian muhung sasangka sumewa ginarebeg wonten ing Taranggana tanggap sang buron ratri Panjraing Kartika sanalika samiya manjing tenging dalu lampun kadulu hamung sumunu prabaning lintang luku wauta anyar kara nyarengi plethek ing surya ketingal kelurah Petruk asung pasemon lumantar sendon sinden kalian lelagon hangesti tata tentrem Kertararja bisa kelakon mangkono Kyai Lurah Petruk tetenguk nglungguhi tikar sarwi nyekar rujak jeruk dol tinuku
dene tole Bagong. Piye le, Truk? Piye, Mas? Ya. Ijabah saka kersaning Gusti Kang Mohon Murah. Rahayune skala ya, Le. Lan gareng bengi iki aku kowe pinayungan rahmat lan hidayat insyaallah awet sehat wungon bareng ana bengi iki. Iya, nderek mangayu bagya, Truk. Nderek mangayu bagya pinanganken kalih menika Mbak Ayu Riyatri Utami kalian Mas Bagus Angga Yurisko. Ayo, wah jan ki swasanane ya sidhem permanem. Yet pancene digawe sidhem ya to. Wayangan digawe kondusif. Aja wayangan terus digawe bencengan kuwi aja. Ngono ya anu, Truk. Iya. Kuwi contone sing lagi-lagi wae sing lagi viral. Wong pancene wong golek kondang kuwi gampang, iya to. Ning sing abot kuwi sing kuwi istilahe sing bisa awet, iya to, bisa lestari kuwi piye. Lah iya. Aku ya nonton ning nggon media sosial kuwi lho, Truk. Kuwi ana dalang nom-noman dalang ning aku nyawang ketoke ya dudu dalang ning dhek mung seneng wayang bae. Ngono. Ya mergo saka kepengin belajar wayang ya to. Mula terus disalahgunakan para kreator-kreator ngono kae. Ha iya. Kuwi janjane ora kena kaya ngono kuwi. Iya. Sing jenenge wong dadi dalang kuwi sanggane kuwi ya ora enteng. Ngono. Abot pancene. Ha iya. Mula aja mung kanggo istilah kanggo dolanan. Merga wayang kuwi tinggalane para leluhur-leluhur jaman biyen. Iya ta? Dirawangi gawe tatah sungging ngene kuwi ya nganggo tapa. Ngono. Iya. Yen iso ayo padha iso ngluhurake jenenge para leluhur sing wis padha ngripta anane wayang. Aja terus nek wayang kae terus dipecel-pecel barang ngono kae mergo golek viral, iya ta? Viral kuwi mula gampang wae. Nek kowe pengen dadi dalang kondang langsung viral gampang. Kowe mayang uda to, langsung viral. Apa ya ngono, Truk? Ha iya no. Wong jeneng golek viral ki gampang kok saiki iki kok. Ning awete kuwi iso awet jenengmu kuwi kepiye? Nah, kuwi sing angel kuwi. Sing iso permanen ki kepiye carane? Kaya lelagon utawa gending-gending kaya caping gunung ya to. Kuwi mbiyen simbah-simbah sing gawe ki ya nganggo laku le. Ngono ya, Truk. Iya. Ya lagu-lagu saiki pancene ya gampang langsung der, iso langsung viral. Nek ya wong seumur jagung ora iso awet. Nah iya. Kuwi sarung jagung, terus caping gunung, itu lagu-lagu langgam, tembang-tembang sing jaman biyen kuwi wah jan tenan. Nganti saiki kuwi ya dionekke ya iso kepenak. Disurasa ya kepenak. Ah iya. Beda meneh karo konser. Konser kae pancen digelar khusus hiburan ya to. Konser kae kanggo para nom-noman. Hiburan kanggo para remaja. Mula saya suwe saya anget bareng anget dadi panas ki wis sak pase ya to. Beda karo wayang ya, Truk. Iya. Mergo emosionale cah nom ki yen kon stabil kaya piyai sepuh ki ya ora iso ya, Truk. Ora iso. Yang konser musik kuwi peminate pancene rata-rata usia remaja, ya toh. Ning nek wayang untuk semua umur, Gong, ngono. Ya mergo jroning wayang kuwi ya pancene akeh ngemu piwulang, ya toh. Ora mung menonjolkan sisi hiburan tok kuwi ora. Oh, ngono ya, Letruk. Iya. Wah, duh. Iki bengi iki awake diaturi ngopo? Ya bengi iki ujupe awake dhewe tasakuran ya nderek mangayu bagya ngono. Wis pirang-pirang sasi anggone Masmu Harto lan sedulur-sedulur kene sing padha sowan ana gubuke awake dhewe ana Purbayan bagi Sugarjo kono. Ya iya. Aku ki jane isin kok, isin piye? Iya. Lah omahku ki
3 kali 6 lho. Lah sing rawuh iki piyai wakeh kuwi coba. Ha iya. Nek ora dadi ngopo, wong kuwi ya nyatane ya gubuk-gubukmu dhewe sing nyasa awakmu dhewe. Ya, ya alhamdulillah. Ya mung sing penting iso dienggo ngeyup anak karo bojo. Ha iya. Lumpuk-lumpuk jare ya golek nggon sing rada jembar. Ya dongake, Gong. Ha iya. Mula aja boros-boros lek urip. Jur jajan ning njaba wae. Awitekno wis dadi trae kok ya. Ha iya trae Mbah Diyun. Mung jajan-jajan are nyoto ngono jagoane. Iya. Awitekno piye wong aku ki kowe Petruk Bagong ki melu karo Suwargi Pak Lekmu Sleng ya ora setahun 2 tahun. Ayo wiwit cilik iki awake dhewe digluwentah karo babene Sleng kae. Mula ya suluk barang kuwi ya cengkoke karo babene. Ora melu Pak Semar ya to. Ora. Wong aku kowe kuwi wiwit cilik kuwi wis pisah karo bapak kok. Ha iya. Terus ditemu karo Lekmu Sleng Suwargi. Wis kelangan tenan aku karo kae wis. Yaine iki ngajari aku urip mandiri. Siji lek Sleng, siji lek Bagong kuwi. Wis lek loro kuwi sak pundi-pundi. Ha iya. Ya sesuk dipunjung lek Bagong. Kunjung apa? Senengane Mbak Wida ya dikunjung kayak Mbak Wida. Lekmu iki nek wis karep wis berkopiah ning ndi nganggo kopiah putih. Nek wis ngungkurake barang kaya ngono kuwi. Iki sih monitor ya. Alah, paling ya wis ingel. Wis bubuk. Ha iya. Nggih, ngaturaken panuwun kenten pepindhan tumraping warga wonten ing Plumbon ngriki. Anggenipun sami gegulang lan ugi ngleluri jaran budaya khususan menika wayang kulit. Ha iya. Wah, kene iki tiap tahun tenan kok wayangan. Iya, ning Plumban kene iki dalange gonta-ganti. Nek ora kleru dokor aku ning kene iki wis ping pindho. Ha iya. Ning kene iki aja golek perkara upah ya to. Sing penting berkahe. Para pepundhen kene lan para leluhur sing sumare kene. Ha iya. Nek golek dhuwit ora eneng. Jenenge hidupe ngalap berkah kok. Ha iya. Nggih, matur sembah nuwun. Awit kadang-kadang wonten Plumbon wonten ngiri anggenipun nepaken dhateng Petruk sak kanca. Wah. Bilang tepang gladiwanuh menika. Ning ning nonong. Ning ning nonong. Nyuwun gunganipun adhi kula Wida, Dik Wida. Iya. Motor-motor cilik yo. Iso ora apal. Iki aja lelagon cara dhisik to, Truk. Wong saiki ki wong cah saiki apale bangsane tali kotang sak isine. Jambu alas. Lah kok kayak kaya ngono. Iya. Kakang Mbak Yu jong lali balingku yen kowe omahku ora perlu kesusu pamriye supaya tekan kote supir aku iso guyu Mbak Wida. Aja kuwi aku ora hafal. Iya. Mbak Wida. Dalem. Sampeyan wae tindake mriki piyambakan apa enten ing kendharaaken? Ya, Mbak, cah kendel kok ya. Saiki kendel. Sampeyan nek nyupir kudune wis duwe SIM utawa rebuwes nek jaman piyayi kuno ngandhakake. Nggih ta? Ha nggih. Mestine nek sampeyan nek ning jalan raya ana rambu-rambu lalu lintas kae ana abang, ijo, kuning, ya ta.
Ijo tandane apa, Mbak Wida? Jalan terus. Jalan terus. Yen kuning. Hati-hati. Yen abang. Berhenti. Lah wingi abang kok kowe terus wae iki piye ayo. Nek abang iki kudune mandeg wit ya. Aja mbok teruske wi kon leren. Nggih sesuk Nek lagi abang kuwi kowe mandeg kon. Ngono. Aja mbok terus-teruske wit Wida. Wis mudeng ta, Bu? Sampun. Ampun. Aja kandhani Wida kuwi wis katam kok dikandhani. Padake Retno, nek Retno kuwi rung ngeduk kuping. Nek nyunggui koper rung ngeduk kuping. Ha iya, siji Retno Winong, terus Anggun, terus Yayi. Kuwi isih wah, ki pamane paribasan kuwi takon jejer-jejer nang pinggir kolam, tak cemplungke kolam ngono kabeh blep blep bles. Ora muni ya terus ora. Beda karo sing pinggir Mbak Wida, cemplungke kolam blep bles langsung blekutuk blekutuk blekutuk. Kuwi apa? Lah kuwi mau. Wis bane wis bledos. Bane wis bledos. Ah iya. Ayo ya wis ayo. Ayo tutuke. Tutuke. Mantur balik. Ake kodang kasrasan. Bolae Masake suyanda. Hati ini masuki. Jasra. Yuk, lajeng. Aja padhalena elingan Tata ing nyawa. kaya kemarutan lalu lintas sakurane sucine kuatku dari mulut samudra. Iki lagon nggone Kas FC. Ha iya. Biasane ngene iki sing ngelke kakekne Semar ya ta. Ha iya. Ning kanca-kanca presiden saiki tampancane tenan kok. Wis nek jaman lagon jaman biyen iki ya angel wong jarang metu ya dadi lali kuwi sak lumrahe ya, Gong. Ha iya to, Truk. Ha iya. Ayo iki Mas Pendor ya durung sumare to. Durung sumare to. Sumare Pak sumare to. diguyu apik. Ayo. Sumare ki wong mudar kok. Dereng sare. Bahasane ku angel kok. Ya iya basa iki angel, Kak. Sare niku sing jenenge sare niku enten beberapa bahasa. Oh, eneng Mas Pendor. Sare niku sing sopan. Heeh. Turu. Heeh. Ana micek iki ana. Ana. Terus Ngantuk kuwi ya eneng. Andane bahasa niku segala bahasa niku akeh. Oh. Dadi wong turu ki bahasane pirang-pirang nek wong Jawa ki ya. Pirang-pirang. Kaya nek mangan bareng ki ya. Mangan ki enten, mangan ku bahasane ki pirang-pirang. Apa wae ki? Apa wae? Sing sopan ki dahar. Terus Mangan. Nedhi nedha. Terus Nyekek jare. badok, iya ta? Badok ki ning bahasane dhewe-dhewe. Mulane kangge menungso dhewe kanggo kewan ya eneng notol ngoten niku. Natal. Iki panci bahasa niku sing murah numing basa Jawa kok. Lah iya. Wah, nek basa Inggris niku genah enek grammar ya, enek istilahe wis enek patokane. Nek basa Jawa ki pancen perangane akeh banget tok Mas Bendor. Nggih, menawi bahasa Inggris kan enten kamuse. Lah iya. Nek basa Jawa niku angel. Lagi maca Jawa, huruf Jawa niku angel. Ah iya. Sampeyan ngerti? Apa? Hana Caraka niku enten pinten? Hana Caraka. Kuwi ngerti kuwi enek 20. Salah. Hana Caraka ya gur 5. Hana Caraka. Oh, Nek lho huruf Jawa kuwi cacahe ning pira lha iki mesti Oh, ngono to. Oh. Nek huruf Jawa cacahe ana 20.
Wah, Ana goblok aku Caraka berarti. Data Sawala padha jayanya. Oh, nek ana Caraka ki ana mung 5. Lah nek huruf Jawa niku cacahe 20. Nek dijikuk 9 jek pinten? Dipo sanga? Nggih. Ya isine 11 no. Ah, salah. Lho kok salah? Dijikuk 9 niku isih 18. Kok iso? Mung dijikuk huruf so karo ngo. Oh, lagi dong. Huruf Jawa niku kudu pinter. Heru Wong Jawa. Iki pengertian Jawa kok. Ya. Dalu niki sing nenggane nggih sih kathah. Piyayi lelenggahan wong Nggih. ningali wayang padha karo tirakatan kok. Oh nggih. Ugi menika kula aturaken dhateng Kang Mas kula Mas Karyadi kalih Pak Deyono ingkang wonten Mbaki. Nggih. Mas Karyono. Nggih matur nuwun. Lajeng Bapak Tulus. Nggih. Oh nggih. Pak Dalang niki Bapak Tulus dari Sukoharjo badhe nyumbang lagu Manis Sragenan. Weh, manis. Oh nggih. Saged nggih. Monggo sinten sing kepareng Pak sinten iki mau? Pak Tulus. Pak Tulus. Nggih. Minggah dateng Panggur riyen, monggo. Monggo Bapak Tulus. Monggo Pak Tulus. Telu tak endak yo. Yo monggo Pak Tulus. Ngetan bali ngulon apa Sampun, samapto. Sampun. Mas Pintor. Sampun. Didangu sikno. Wilujeng dalu Pak Tulus. Wilujeng enjing. Oh, wilujeng enjing. Iya, iki jame. Tunggal menenjing. Oh nggih. Pidalem sing mriki mawon nggih. Sukoharjo. Sukoharjo, Pak. Sukoharjone pundi Pak Tulus? Kula Mendosari, Pak. Oh, Mendosari. Tanggane sing orkes Melayu lagi viral niku. Oh, Mak Jedot niku to. Oh niku sing nembe naik daun. Nggih. Niki Pak Tulus ajeng ngaturaken napa, Pak? Nggih, pangapunten kaperna. Napa, Bapak? Kaperna anake mantu Mbah Wito. Oh, nggih, Mas Tulus. Putra Putrane mantu. mantu komplit nggih. Lah, kok ya kabeh iki kok jiwane seni kabeh ya, Mas. Nggih. Gagah-gagah bagus-bagus seneng teng budaya lah niki. Lah iya, mulane iki wong urip iki penak lewat dalan. Pangapunten Mas Pedro, saderengipun Napa? Nggih. manis kula kok pengen ndudah mutiara kependem. Oh nggih. Napa? Almarhum Bapak Narto Sabdo aja dipleroki. Oh, nggih. Aja Monggo. Remen serujuk kali Mas Pedro. Nggih. Lagu-lagu Nggih. dhisik niku awet. Nggih, awet. Wah nika Lagu lawas udah niku. mutiara kapendem niku leres. Nggih, lagu-lagune Simbah Narto niku wah luar biasa. Entos sepriki nek di Royal tek iki pira wae ya to Mas Pintor? Nggih, leres. Nah, Nyuwun dikancani. Oh, sinten, Pak? Mang Mindah sinten? Bebas. iki sik apa? Sinten, Bos? Aja dipleroki riyen. Aja dipleroki sik. Ya, oh, jalan pelok. Nah, pelak. Kur nggih saged. Yo nggih. Pun siap. Aja dipleroki. Sampeyan ki ambak kakunge putrine Kur nggih. Siap. Oke. Siap. Yuk, monggo, cowok, dados. Aja ditinggal kapribaden setimurah.
aja dipleroki. Tadi ya anget. Ha nggih, yo kudu anget no, Pak. Nah, nggih Pak Tulus. Terus dilanjut manis. Oh manis nggih. Oh, manis. Oh, langsung oron iki. Ha iya. Manis. Cancan. Oke. Oh, duet. Kalih Dik Retno nggih. Ayo Pak. Dik Retno ini. Monggo Pak. Dik, ngene. Kula padose sing tesih nem-neman. Oh. Nah, gini. Nom tur perawan. Siap. Oke. Salaman sik Pak Tulus, salaman sik no. Wah, sampe tak salaman Mas lewah lho. Lah ya kaya lapis legit lho. Nggih. Niku Aji kula Retno tasih kuliah niku wonten isi Surakarta. Oke, Pak. Manis. Pun siap? Yuk dikasih lagunya manis. Yo. Hey. Ngamping-ngampingi Mas Manise kungkuli madu kaya bisa kontoke jantungku. Ayo Mbak.
kasih. Wah, Mas Tulus luar biasa. Pak Tulus. Kabeh jiwane seni kabeh. Oh nggih. Mula lewat dalan seni iki kepenak ya Mas Bento. Nggih. Oh Pak Dalang, Pak Dalang. Apa peknek dalan seni iki Matur kepenak? nuwun, Pak. Pak Eh, Jatmiko. matur sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun Pak Tuku Tulus. bensin. Nah, Awet nggih, sehat matur bagas sembah waras. nuwun. Napa-napa nek lewat budaya, lewat seni niku paling indah, Pak. Lah nggih. Mula lewat dalan seni iki ya kepenak ya Mas Bento. Nggih, mula budayane dhewe niku wajib diuri-uri, dilestarekke. Nah iya mula kowe golek dalan seni wae ya Mas. Nggih nek bengi. Ada begitu dalan seni. Lho golek dalan nggih. seni jenenge golek dalan nyanggon budaya. Lah iya no rumangsamu senengane duwe konotasi sing negatif ya to asumsi sing ora-ora Nggih. iki. Nah, iya. Wong seni niku luwes kok, nggih to? Iya. Wilujeng enjang Mas. Nggih. Wah kula ningali mayang panjenengan teng Tarup Malang Salingon. Waduh. Niki pun mantuk dugi griya mendem Malang kudu mbaki. Nyuwun lagu ninggal katresnan. Ningali saking HP nggih. Matur nuwun. Oh nggih Mas Karyadi. Salam kagem Pak Deyono, sugeng kula katur nggih. Mas Karyadi. Nggih njaluk ninggal katresnan. Nah, iya. Iki aku nyuwun karo Sinten? adikku wedok Anggun wae. Mbak Anggun. Iya, ninggal katresnan. Permintaan ninggal katresnan. Mm-mm. Dipinangkane niki sing ningali nggih YouTube nggih kathah kok. Iki kudu piyai loro. Karo sapa? Karo Dek Winong. Sing padha Niki berbobot kok nek. berbobot cantik-cantik kabeh, Iya. suarane apik kabeh. Winong iki ya berbobot. Iki Nggih. wiwit SMA iki Winong pancen anu. Kuwi duwe apa ya istilahnya? Kemesrian. Ora. Nek balungan kuwi balungan gede nek Winong kuwi. Balungan Iki gede. ra iso konjilek. Balungan apike gajah. semono, apike Nggih. semono. Nek kecilian malah ora apik, gitu. Wah, nek kecilin nggih mesake to, Bos. Nah iya. Ya semono kuwi sing gedhe ngono kuwi. Anggun barang kuwi ya duwe balungan gede. Mbak Anggun ya balungane gedhe. Apane? Balungane, Bos. Oh, Pak, ya balungane. Ayo, kene anu, Monggo Mbak Anggun kali Mbak Winong. Dik Winong kalau dianggun. Winong jelas. Ninggal katresnan. Ini. Ayo. Ini. Dedege ya padha. Padha bodine ya padha. Bodine padha, ayune ya padha. Ayune ya padha. Putihe ya padha. Padha kabeh kuwi. Ayo. Wah, piye kok glesen. Wis. Nek carane anu panganan nek buah nu apa nek carane buah? Buah niku ya padha niku, padha le duren. Lho kok duren. Nek duren iki piye? Nek duren. Duren niku ampun delok jabane. Heeh. Ning jerone Dibuka biak terus piye? biak hati nuraninya bagus. Tur nek duren mesti rasane ya enak. Legi. Legi duren Petro nggih. Nek semangka. Semangka, nah semangka nggih apik. Semangka niku nek wis kematangan niku dibelah tengah mok biak. Wah ketok mingir-mingir niku. Oh, legi seger. Pak Sor ngono ya. Nggih. Duduhe semangka kuwi lho, legi ta? Nggih, legi. Ha iya. Sok glogok banyu gendong niku. Nek cara-carane titian utawa kendaraan. Ya. Kendaraan termasuk Vario, Mbak Winong. Menang. Ya, terus Nah, Mbak Anggun termasuk Nmax. Vario kanan Mac. Nmax Kayak iki mburimu ki? Mburimu ki Retno. Niki Mbak Retno Ah. niki. Niki termasuk Beat cilik. Beat kae. Kae, nek Yayi. Mbak Yayi niku termasuk Mio. Mung Mio. iki anane dadi Mio. Oh, Mio. Piye? Mio niku mung iki anane ya. Iki ana. Kae nek sing pinggir dhewe kae. Niku termasuk Dekawin. Kendaraan lawas ini lho. Kok DKW ini piye ta? DKW. Napa? DKW. Nggih, kendaraan dhisik niku lho. Lah iya DKW. Oh, DKW to. Heeh. Nggih, DKW niku. DKW nganti lali. Nggih niku Mantap DKW. ngono. Niku barang lama nih sekarang mahal harganya. Oh, nggih no. Golek-golekane angel kok. Langka kaya ngono kuwi. Nggih, barang langka niku. Iya. Nggih. Order dile angel. Kanggo ndredil barang. Nggih.
Ayo. Monggo. Yo diaturke ya. Ninggal katresnan. Yo toh. Hei. Nalika sliramu ninggal
Kandhane kok anggere tiba wineng. Ari kon jaran tenan. Wah, Mbak Anggun, Mbak Winong jaranane hebat-hebat. Niku termasuk jaran sandel. Jaran apa? Jaran sandel. Oh, kuwi kok ndi kuwi? Jaran sandel, jaran le gedhe dhewe niku. Sing kok Australia kuwi ya, Mas? Nggih, jaran Flores, Mas Sumbawa. Oh, Flores. Nggih. Gede nyelentak ngono tenan ya. Enten jaran kacangan niku enten. Dalang apa? Jaran kacangan niku jarane mung cilik, mung sing. Lah iya. Iki awake dhewe nek urung anu ngepareng jengarke si anu Mas. Sinten? Oh nggih, Mas Budianto. Wah, Mas Budianto. Pun sarden ya Mas CPM. Mas Budi. Tase? Oh tase. Monggo Mas Budi. Ayo kene. Monggo Mas Budi. Bulan tepung gladu kano Mas Budi. Mriki Mas PM. Ayo Mas Budi. Monggo Mas. Tak suni berkahe pokoke. Sak keluarga jiwane seni kabeh kok Mas. Ah nggih. Ayo. Monggo Mas Budianto. Dereng sare to? Tinggo lek-lekan. Yo tirakatan sesuk tinggal tugas. Monggo Mas Budi. Oh, kok mboten anu, sare. Mboten. Sare kok ya. Oke nggih. Oh, sampun sare istirahat. Nah nggih, istirahat. Iya. Wis kene gojekan awake dhewe. Oh iki mboten napa-napa. Iya. Suasana sidem permanem ya to. Napa sibu nyuwun napa, Bu? Heeh. Pokoke dipinangkane, Mas. Nggih. Oh Mas Bayu. Oh Mas Bayu. Oh Mas Bayu. Bayu. Boleh. Monggo Mas Ya Bayu. Mas Bayu kene, Mas Bayu, Mas Bayu sini. Nggih kersane duet. Ya mumpung urung kondur nang Samarinda sesuk kondur kok. Nggih. Esuk Monggo kondur Mas nang Bayu. Samarinda kok. Mriki Mas Bayu. Monggo Mas Bayu. Yo Mas Bayu, lho dikersake. Monggo Mas Bayu. Suwun kalian warga kepareng nyekar lagu malih. Nah kene munggah ora kudu nyawer kok. Nggih, Mas Bayu munggah panggung semuanya seneng-seneng. Ayo. Ujube suka parisuka. Mriki Mas Bayu. Di Mas Bayu pun mriki. Oke, nembe mlampah. Oke. Ya mumpung nang Jawa ya ta kondur nang Jawa ya dikatok-katoke. Ya esuk nek wis kondur nang Samarinda jarang wong wayangan mung setahun sepisan. Lah iya ta. Lah sapa ngerti mengenai jenengan ditimbali teng Samarinda? Oh kandhani kok. Kan deres karet. Mas Bayu. Mas Bayu. Pun kula. Nggih, Pak Dalang. Caosi kamardikan Mas Bayu, wajeng nyanyi napa ajeng joget ya to. Napa ajeng duet, Napa ajeng duet kali sinden pun monggo dipilih meniku. Nggih niki Pak Dalang sadèrèngipun kula ngaturaken matur nuwun sanget dumateng sedaya masyarakat Dukuh Plumbon. Nggih. Ingkang sampun bantu hajat keluarga kula. Nggih. Mboten kata lumpen menika pemuda-pemudi guyub manunggal luar biasa kekompakannya. Nggih. Kali kalau wau anu kelenengan anak-anak kalau wau saking SD. Wau kalau Ngolodono. SD setunggal Ngolodono. Nggih. Nggih kali Luar biasa. Ibu-ibu masak nyuwun apa matur nuwun sanget Mbah Tuti terus niku wau Le Asih pokoke sedaya mawon kula ngaturaken matur nuwun sanget mugi-mugi dinanjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oh ngaten. Amin amin amin. Niki nggih kadang-kadang pandemen wayang